Halo, konyo bablok kabeh, bermun kabare, selalu tak tunggu munggu-munggu konyo kabeh iki, selalu diparing seger waras lan dilancar rezekine, balik maneh ning channel bablok-bablok. Channel berisi resen video lan cerita hiburan, bukan bermaksud untuk menjatuhkan atau menjelekkan seseorang. Sepuran sing akeh, yen misale ono salah kata sing tak sengaja maupun sing ora tak sengaja. Tapi sadurunge lanjut nonton video ini, ojo lali konyo bablok-bablok iki untuk tekan tombol like, komen, dan subscribe ben konyo kabeh iki ora ketinggalan karo video lan cerita terbaru dari host bablok-bablok iki, ya kan. Nah, langsung saya nek awake dhewe iki nek gone critane ya kan introne suwi cuma ya kemang iso ku intro kan ya koyo ngene ku mang sambutan lah ya kan. Nah koyo niki cara mbak iki ya wis sapa ngarane wis siap-siap ya kan. Cara kan di hari-hari arep diajak sing lanang iki makan malam bareng-bareng karo sak kerjane sak kantor, jadi mbak kan ya harus piye ya berusaha mungkin kan ya apa ya tampil ben sekirane kan enggak mengecewakan sing lanang. Nah, jadi wes apa jenenge wes maca sing sesuai lah gampangan ya kan, cara wes bisa mungkin. Nah, tapi selana kan yo ben kirane kan yo ben gak isin karo kanca-kancane ya kan. Cuma selana iki wong ya ape ora mikir koyo ngono, cuma mbak dhewe kan sing merasa seperti iku. Jadi kan gak pengin mbak iki cara apa yo gawe apa isin sing lanang goro-goro penampilane mbak ya kan. Makane mbak iki cara iki apa yo berpenampilan sing ya sebisa mungkin mbak iki sing dilakoni ya kan. Yang penting sing apa yo pantes lah, kalau misal kita ajak makan malam contohnya misalnya pantes apa penampilan sing koyo piye, busanane kaya piye, masih kan iso beda no kan ngono. Oke, konyo-konyo mungkin cukup video cok aku. Muga-muga kanca kabeh iki selalu seneng lan terhibur karo cerita singkatku. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.